Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ning jero tajuk durung jawab salam. Lagi repot bagi-bagi jabur. Sepisan maning nggih. Oh giliran kiai nyampena salam sampean sedaya wong Islam kang ana ning lo bener blok bakti abri. Kompak jawab salame sebab didongakna selamat karo kiai. Amin ya robbal. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, bismillahirrahmanirrahim, aqimus shalah wa atuz zakah. Al ayah shadaqallahul azim. Amma ba'du. Para alim ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh, para hujat, para bapak haji, para ibu hajah, para calon haji, ingkang kula mulyakaken pemerintah, bapak kuwu, pangapunten, bapak kuwu, atanapi yang mewakilinya, ingkang kula mulyakaken beserta anggotanipun, ketua panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj plus haul musyola, apakah nama musyolanya kah? Robiatul Adawiyah. Beli apal-apal kedawan arane ya. Ingkang kula hormati lan ingkang kula muliakan santriwan santriwati sing duwe prawan kudu hati-hati. Hadirin hadirat sing gering lan sing gembrot ingkang kula hormati. Pada kesempatan malam yang berbahagia ini, ayo bareng-bareng muji syukur alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, kula sedaya dalu semenika masih dipun paringi nikmat sehat, nikmat panjang, nikmat iman. Moga-moga iman Islame kula sampean sedaya kebakta singawit dunia sampai akhirat. Amin. Moga-moga kang hadir ning dalu niki kang duwe utang-utange lunas. Wah, wow, berarti duwe utang apa? Amin anteng. Iya. Bu. Duwe utang aja lunas, bisa nyerutang. Lunas sih. Main lunas bae konon. Ya moga-moga sing hadir dumateng puniki majelis kang dadi petani subur makmur, sing dadi pedagang pedagangannya laris, sing ahli gawe apa kanarnya kah kembang api. Iya. Muga dipun paringi selamat. Amin ya robbal. Sing wis lawas dadi rangda muga-muga payu maning. Oh rangda kabeh. Amin ya robbal. Pertama-tama kang luwi utama mau kawis pada muji syukur karo Gusti. Di dali kursi anaknya madodok ini ya. Duh. Alhamdulillah kula kalian panjenengan sami saniki hadir niat tolabul ilmi, niat luruh ridone Gusti, niat ngilangakan kebodoh, niat ngurip-ngurip agama is aja, niat luruh jabur ya bu ya, baka ana ya dipangan. Alhamdulillah sesampune kula sampean sedaya muji syukur karo Gusti Allah, boten ketinggalan sholawat lan salame muga-muga diaturaken dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluargane, para sahabat lan para pengikute, termasuk kula sedaya kang di umate muga-muga benjang ning dina kiamat oli syafaate Kanjeng. Amin ya robbal. Pangapurane Bapak Kiai, alhamdulillah sampun rawuh. Wau kula saged menghormati Kang Fadli, Kang Ustadz Fadli.
arane kedawan jadi Kang Ustaz Fatimawan lah. Ya. Alhamdulillah beliau sudah hadir di tengah-tengah kita dengan selamat dari Jagapura sampai Indramayu. Alhamdulillah, moga-moga Pak Ustaz Pak Kiai dipun paringi sehat panjang umur. Amin. Ceramai dakwai laris. Para jamaah ingkang kula muliakan, terima kasih dumateng pembawa acara yang telah memberikan waktu kangge menyampaikan sambutan atas nama Ketua Majelis Ulama Tingkat Desa Lobener. Selerse panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rohmat, karena beliau mungkin ya dereng hadir atau sibuk. Dados kula ya sebagai catatan wakil daripada Majelis Ulama, ya kula memberanikan diri untuk menyampaikan sambutannya. Apa sih ngarep disampaikan sambutan saking Majelis Ulama? Bu, kin bulan apa? Bulan? Ro? Bisa beli ngomong Sya'ban. Enak roa atau enak Sya'ban? Enak roa ya? Dasar wong Jawa. Bulan mau Kang Wis kliwat bulan ro? Kenapa masih peringatan Rajaban bae? Beri peringatan rohan beli. Memperingati Isra. Alhamdulillah. Apa sih dieling-elingku? Peringatanku ngeling-eling apa Isra Mi'raj? Ngeling-eling kejadian Kanjeng Nabi diperintah karo umate kongkon nglakoni sembayang limang. Wis sembayang kabeh iki wong semene akeh. Alhamdulillah. Jawabe wis aja ngisini-sinaken. Wis sembayang kabeh. Sampun. Alhamdulillahirabbil alamin. Dela maning tas bulan Sya'ban bulan apa? Bulan roa. Muga-muga musala niki barokah akeh kang traweh. Iya, amin. Aja awale bae seminggu traweh kebok giliran oleh setengah bulan kayak di Jakarta barisannya saya mundur saya kosong. Mudah-mudahan musala ini barokah. Iya, kang traweh penuh. Bu, Pak, nggih, kula panjenengan sami memang ini menghadapi tantangan sing banget berate. Tas bulan Sya'ban iku bulan suci Ramadan. Bakal bulan suci Ramadan diperintah apa kana? Kongkon lakoni barang jagate panen kuat belit bari derep. Ya kuat beli ya bari ngarit kah soalnya kah mayoritas wong tani ya. Oh. Jadi mudah-mudahan diparingi kuat iman islame diparingi trawehe rajin puasane tidak ada yang bocor. Amin ya robbal, supaya kula diaku jadi umate Kanjeng Nabi. Amin ya robbal. Sebab peringatan Isra Mi'raj kongkon sholat, baka bulan suci Ramadan kongkon lakoni pu. Dela maning kula sampean sedaya menghadapi yaitu malam sing sangat istimewa, bengi kang istimewa yaitu malam nisfu. Apa nisfu Sya'ban bu? Nisfu separo Sya'ban roa, berarti ning pertengahane bulan roa tanggal pira? 15. Kejadiannya kapan gini ya? Kin bengikin tanggal pira bu? 10 ya. Jumat wau kawis tanggal setunggal. Hah? Berarti malam nisfu Sya'ban jatuh pada malam Jumat. Oi warga masyarakat Bakti Abri, kok malam Jumat repot beli repot kumpul ning tajub. Ya, doa bareng malam Jumat ngarep walaupun iki dikirane penuh. Ya manakiban, ya merhabanan, kok malam Jumat ngarep sempataken tas maghrib yaiku baca bareng-bareng berjamaah baca surat Yasin.
Apal Yasin? Yasin. Apal? Jajal. 1, 2, 3. Iya ningan. Apal kabeh Pak Ustaz Soleh. Oh, wong Bakti Abri dilawan. Yasine apal? Alhamdulillah. Kita beli apal Yasin. Bacane kulhu. Bareng-bareng donga. Anak telung macem sing dijaluk ning kula sebagai umat, sebagai hambane Gusti. Oh, malam Jumat tanggal 15 ning Sipo Sakban donga bareng ning tajub. Jaluk telung macem karo Gusti. Pertama jaluk apa? Pragat maca Yasin pertama donga. Insyaallah dipimpin kiai, dipimpin ustad. Ya. Kang Ustadz Mustafa atau nanti Kang Ustadz Sukyat Tengriki mimpin doa. Tas maca Yasin pertama kula sampean sedaya jaluk dawa umur. Pengen dawa umur beli. Pengen selamat saking gangguan virus. Nah, virus apa kan? Ih, ganti saking marane. Oh, singait pertama ganti ya virus corona, pindone virus. Sing tekadik sing India apa kena? Hah? Omikron satu sekian. Delta. Saiki ganti maning arane Omikron. Dalam maning ganti maning Politron. Pinteran ya virus corona. Tahun baru sepi langka. Imlek langka. Arpuasa teka. Virus corona, virus ingkang gawe keder. Gimana? Sehingga lunga-lunga kudu nganggo masker. Usaha bisnis ya pada keder. Mula sampean ibadah kudu sing. Kau sing nerusakan kiai. Asli jaga pura kula malah. Ya tiron ya. Oh, ya tiron mah ya rada nyenggol setitik ya lumayan. Alhamdulillahi rabbil. Wis pokoke tas maghrib bengi Jumat wali wangsul mali padan dongan ning tajuk sing parek masjid ya ning masjid. Pertama jaluk dawa umur kanggo apa? Kanggo iba. Bokat dawa umure kanggo jaipan bae. Kanggo ibadah karo Gusti. Nomor lorone maca Yasin maning pragat jaluk karo Gusti. Jaluk apa? Jaluk akeh reje. Apa je, Bu? Bagian rezekine akeh. Donga ya bengi Juma ya. Karo kiai. Wis ning dibae sampean tajuk gebetan ya donga tajuk gebetan. Insyaallah malam Jumat donga kabeh. Ya. Wis nomor lorone jaluk ya Allah Gusti minta rezeki yang banyak yang halal yang barokah anak putu kanggo sangu ibadah. Kang katelu maca Yasin pragat kok dikupas tuntas ning Pak Kiai. Ulama ngupai tiwarah mawon karena majelis ulama itu kewajiban menyampaikan. Kang nomor telu jaluk apa kana? Kelingan bli. Tetep iman. Jaluk tetep iman Islam. Jaluk kuat iman. Jaluk paringi engko akhir urip husnul khotimah. Ya Allah Gusti kula nyuwun saged gesang istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pajang husnul khotimah. Sholatullah. La taha salatullah ala Yasin alhamdulillah. Arane kesambutan Bu ya dah usah titik kah duduk kiai mah ngomong lebih serak. Sebab bakat duduk kiai laka mejane laka banyune. Kok bak kiai mana? Ya, alhamdulillah. Oh, jadi kang nomor telu sampean jaluk kuat iman Islam kanggo
Jaluk paringi husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Giliran dicabut nyawane la ilaha il pengen mengkonon yakin malam Jumat dikir malam Jumat Jumat jaluk karo Gusti ya Allah Gusti jaluk diparingi tetap iman Islam jaluk bisa ning akhir uripe ngucap la ilaha il bisa kabeh ayo bareng la ilaha jare Kanjeng Nabi sapa kang akhir uripe bisa ngucap la ilaha illallah mancing suwarga pengen mancing suwarga kabeh la ilaha illallah amin ya robbal alamin kula dongna wong kene min ahli la ilaha illallah tukang baca la ilaha illallah tukang syahadat ahli salat ahli ngetokna zakat apa ku zakat ku sedekah ya mau lipir kan muka oh 15 juta alhamdulillah iki saya iki ngarani kanggo mesjid deh durung jatuh ya alhamdulillah ya panitia di sini mengumpulkan uang kangge acara kegiatan Rajabiyah Tanabi Isra Mi'raj berikut haul musola 1 tahun ya alhamdulillah 1 tahun bu musolai bener oleh setahun ya sebab gula sing ngeresmi apa menyampaikan mendoai ya ya alhamdulillah 1 tahun ya waktu pengajian awal yaitu bulan Syakban saiki bulan Syakban maning tanggal 10 alhamdulillah moga-moga nopo ingkang kula saged sampeaken dumateng puniki kesempatan wonten manfaate khusus kangge pribadi kula umume kangge panjenengan sedoyo amin ya robbal semanten agunge pangapunten wallahul muwaffiq li aqwami thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.